kene gendro. Ojo nyalahke kandangan yen wani kan. Ayo buktekke. Ayo, maju saja. Nelaken gumatur menawi boten wonten paman tumengkung ingkang dados batang naik kula perkawis menika dipun penggalih wingking ingkang wigatos kutha watosaken Gendro Sepi monggo enggalipun bojo monggo Ya kaya ngene iki pangorbanane wong tuwa tumrap anak. Lila legawa. Uculing nyawa Sekaraga. Amung kanggo kamulyaning putra. Ya mung wae Nini. Kang sira kudu kebak ing pangakyati. Dalam Grawangsa kae kudu menungsa. Nanging panjal maning iblis pas praktis aku titip tandes lan Sinur Tandes wis bedah ana tetembung. Bedah Praja Mandaraja boyongane. Nini Purbarta isih bisa mukti ngawibawa ning kraton Tandes. Ning ana syarat lan sarana. Napa paman? Lakonana mukti ngawibawa ning kraton Tandes. Syarate mung sawiji. Gelem dadi garwane pamanmu. Latihan pensiningan. Gini ora. Ngerti dhewe kan sing ngrungok iki dadi pensiningan paman. Foto kelakuan aja mangke wong tuaku. Paman. Pensiningane dadi Kanjeng Rama. Kita tiku nganti kapan wae bakal tak maleke perkara iki. Mung sarana kuwi. Purbarta isih bisa nyambut kamukten ning kratotan. Paman Grawangsa. Nanti dina kiamat ora bakal kelakon pencingan jauh nang aku. Piye? Pangreko! Kenapa? Kowe iki ana enak-enakane kok umbarke mlayu, Bang. sing kebacot sampean Ngono kuwi mau lah dicekel malah. anak enak-enak rael kancane Kowe lek piye ngrasake wae durung kok. lha niku mau melayu-melayu
wong dikersake piyayi gagah perkoso promosi sak kemeng. Tur meneh iki dina wis duwe panguwasa. Sak putuwe tandes wis komplang. Komplange tandes ora liya sing dadi ratu Gurawangsa. Ngoten. Lek ngoten gegathuk. Nah, mula seksenana Nggih. kabeh kawula sing setya tuhu karo Gurawangsa. Komplange kraton tandes kang pinangka ratu ora liya kanthi gelar Prabu Anom Gurawangsa. Anom Gurawangsa. Ya, Tandes ratune anyar. bener. Ning taksih enten kuciwane. Kuciwane manggon ngendi? Daftar kematian mutlak. Ora selak ing kahanan, batinmu kepengin kowe eling aku rikala kumbene janji. Lah, jenengan ge Ana muktine Gurawangsa, pangreka uga melok bukti lan mesti nake wonten. aja kuwatir, Pak. Pripun? Komplange kepatian ana ing kraton Tanah. Nggih. Sing kajebah lungguh pinangka patih ing kraton Tanah. Ora liya paman tumenggung pangreka. Matur sewu. Langkene mawon. Yo arake kabeh kawula ning kraton Tandes. Nggih. Iki dina ratune Prabu Anom Gurawangsa. Kabeh kawula peno. Kok gawe lan kena nganake parjan lan suka karisu. Menawi trawaca kecaning dawuh dalem kados ngaten. Iya. Keparenga kula badhe medal wonten sak jawinipun Baluwarti. Kaya ngono. Biawara. Tindake mawon patih pangreka. Ibune Ji kula Ramani. krana putramu Handaka lagi wae ngadeg. Sawetara ibune mendel luwih dhisik. Oh, ngaten Ji supaya. Aja melu-melu dhisik. Aku pengen dangu marang putramu Handaka. Menang. Ger putrane Rama bocah Bagus Handaka. Ger Handaka. Dawuh katimbalan kula Kanjeng Rama. Basuki sawanira Handaka. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Ya, Sowan kula wonten ngersa panjenengan kalis ing sami kala namung. Sungkem kula kunjung Kanjeng Rama. Ndadekake bombong atine wong tuwa. Napa sunggemeng putra nang dodo rasane adem. Pindho kejuglukan Gunung Sari keblabaran Samudra Madu. Ya, Rama tampa mung wae pangestune Rama, mara gage tampanana Handaka. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken cinta. Lungguh sing prayoga. Istaken dawuh. Ibune Ji dawuh Ramani. kaya ngene iki ayo disawang. Disawang Bu, disawang sing cetha. Putramu Handaka lamun ngadeg mongko anggone ngadi busana, ngadi sarira, katon besus, dasare kulite musus. Kulite kuning pindho emas sinangling. Bagus tanpa cacat. Dalem kepatihan padang jinglang biar sumunar kaya kena soroting damar krana prabawane Handaka. Handaka Bu. Lho. Sampun anggenipun ngalem dono kalan Handaka Ramani. Ya, wis. Nuwun sewu Ji Ramani. Panjenengan punika tiyang sepuh nanging sing urung iso dadi bapak. Kosek.
Bapak, matur seklimah kok dirungokno ora kepenak. Coba diambali anggone matur, Bu. Piye mau le matur piye? Panjenengan menika tiyang sepuh, nanging sing urung iso dadi bapak. Lah iki semarai ora kepenak iki, Bu. Tembunge tiang sepuh nanging urung iso dadi bapak. Sing dikarepno ibune kepiye? Piye? Buktine Raman, Buktine apa? panjenengan niku tiyang sepuh sing boten adil. Panjenengan niku tiyang sepuh sing banjir adat. Ya. Panjenengan niku tiyang sepuh sing beda kasih. Monggo putra panjenengan niku boten namung handaka. Putra panjenengan niku kalih lho Ramani. Legawa antaranipun handaka. Nanging kenging menapa saben dinten ingkang tansah panjenengan ujug, panjenengan alembono, panjenengan sanjung-sanjung menika namung handaka. Menawi dawa kalian legawa saben dintenipun tansah panjenengan gak sira, panjenengan undamono. Monggo menika sami-sami dites panjenengan lho Raman. Nah, yang ini lah. Sami-sami sepelane daging kulit panjenengan. Senengane kok nangis. Nanging kenging menapa panjenengan adil Raman. Bu, Beda kasih kalian putra-putra wis sepuh barang kok nangisan iki lho. Matur yo matur ning aja dibarengi karo nangis. Aku kuwi paling ora seneng nyawang karo wong nangis. Mesti saben ngrembug legawa mesti ibune nangis-nangis karo nangis. Terus sing ditangisi wae ge apa to, Bu? Sing ditangisi apane legawa kuwi? Mbok tangis ana nganti loh muntek. Ya ta? Nangis sedina ora meneng. Legawa iki ya tetep legawa kaya ngono kuwi. Wis cukup. Cukup. Nangise rampung. Aku ora seneng kalau wong nangis gak seneng. Jadi ngono kuwi. Oh, ya ya. Lereke tembung tiang sepuh durung iso dadi bapak. Mergo nganggep menawa aku iki wong tuwa sing ora adil. Beda kasih ban kinde ban siladan. Padha-padha putra, padha-padha anak. Loro legawa karo handaka. Ya ta? Ning beda kasih ngono. Pancene bener, Bu. Ora tak selaki. Upama aku beda kasih antarane handaka karo legawa. Iki ana benere. kok saged ngendikan ngaten. Lha kaya ngono kok takon. Legawa karo handaka kuwi bedane adoh bumi langit, Bu. Legawa bocahe bagus gagah pideksa. Dene legawa. Legawa iki lho sing mbok tangisi terus. Bocahe wis elek, ya ta? Ala. Sarambune ngawak kebak ing memala. Dasare bocahe cacat. Jajal. Arep kon ngapakne bocah kaya ngono kuwi. Aku kuwi lho, Bu. Rumangsa isin. Aku kuwi patih wong sing kajen keringan. Lho, darbe putra kok rupane kaya legawa, Bu. Bu. Ngono lho. Rupa bagus lan ana menika pangipun Gusti. Teko menika satria bapak. Wes. Mula ngene. Wiwit dina iki lan sak teruse. Legawa ora kena kumpul keluarga. Jaga ngene iki gantuk. Gantuk. Jagani to nek legawa kulino melu jagong rene kumpul karo handaka. To nek penyakite legawa nular ning handaka.
kok iso cah loro dadi elek kabeh. Mulane ben Legawa ora keluyuran, wis tak gawekno panggonan dhewe mligi kanggo Legawa. Tak gawekno kandang kerangkeng mengko ben dinggo panggonan Legawa manggone ning jero kandang kuwi mau ben dikumpuli karo bebek. Lho Legawa ben awor bebek mangan yo ning jero kandang, ngombe yo ning jero kandang, mengko nek bubuk utawa turu yo ning jero kandang ben awor bebek. Rungokno. Dirungokno ta ora? Kene sing bagus lho. Putra sing bagus iki sok ben sing iso njunjung derajate wong tuwa. Kaya Handaka. Lho. Kowe sok bakal tak calonke dadi patih. Kula calon patih. Lho piye to? Gendeni Rama. Lho, ya ta? Kula saged. Nah, sadurunge kuwi kowe bakal tak pamerake ngersane Sinuwun Prabu Bawana Aji. Mesti panjenengane kepencut njur besok kowe diangkat dadi patih ngedani Rama. Mulane idep-idep kowe arep tak jak klencer ning Daunumlah. Kalih klencer. Seneng-seneng lho piye ta cah ganteng e. Piye? Kepareng kula badhe mulki kalian Kang Mas Legawa, kersanipun derek klencer kepareng lho. Lho Handaka balik. Nggih Kanjeng. Kowe arep nyang ndi le? Mulki kalian Kang Mas Legawa kersanipun derek klencer. Legawa arep mbok jarene. Terus arep mbok jak lunga klencer. Nggih Rama. Kosek kowe iki ngerti karepe Rama ta ora? Kados pundi to Rama? Sing lunga klencer kuwi mung Rama ibu karo kowe. Sing elek kaya Legawa ditinggal ning omah. Bocah elek kok dijak klencer nggo apa? Mending iki dene kok iso Legawa ben tengok-tengok ning jero kandang ben dolanan karo bebek. Cah elek kok arep pamer jak lunga klencer. Mulane aja diomongi ya, ijek Legawa. Ngerti? Engko mundhak Legawa melok. Aku tak tata sedhela sik. Mengko rampung budal bareng-bareng nglimpe karo Legawa nek awak dhewe lunga klencer. Awas, aja kandha Legawa. Biasane iki lho sing gablek iku. Eling-eling. Kok iso. Kali delok ya le ya. Injih Kanjeng Rama. Nggih, Handaka. Kanjeng. Ibu nyuwun yo nggih senajan to ora manguki kaya ngono, patrape tumpak kadang Legawa niku yo aja kaki. Mergo ra ketan piye wae Legawa kuwi tetep sedulur. Terus nyanono kaya dene kowe tresnani marang awakmu dhewe yo nggih. Kanjeng Ibu. Sinasa kahananipun Kang Mas Legawa kados boten. Nanging kula tansah tresna kalian Kang Mas Legawa. Kaya ngono Kang Mas Legawa. Iki mau saka ngendi wae Kak Bagus? Ibu nganti kangen lho, nggih. Ya napa nggih? Alat nang ndi, Bu? Dadi iki mau Legawa krungu to. Ya Rama, ibu lan kadang Handaka kuwi arep klencer ning kraton Daunumlah. Ndelekku. Kepriye derek? Mesti kemawon sampean bakal diganti klencer wonten kraton Daunumlah Kang. Oh ya wis. Ora apa-apa yen pengen derek. Apa nggih? Ning ini Legawa. Yen kepengin derek ana ing Daunumlah, yen nyandang nganggo kaya ngene ra ya ora patut. Mengko yen teko ning kraton Daunumlah isi-isi apa niku. Sipoke sandangan saling sandangan sampe nggih. Nggih. Silakan ibu nggih, Legawa. Nggih, Bu. Kang Mas Legawa. Sebentar kemawon kula
Tresnano iki dipun tugasake kali Kanjeng Rama sakmenika bejenengan kakon bagus. Kaya piye, Ger? Monggo ala jawa ora bakal wiji-wiji kok. Ayo, saling sandangan kaya ngene, patut banget, katon bagus, ora ngisi-ngisi romo karo ibu, Ger. Matur nuwun. Sampeyan iku putrane Rama lan Ibu. Tindakan teng pundi kemawon sampeyan tansah ganti kali Kanjeng Rama lan Ibu. Dek, umpama besoke aku lek kepenak, aku kalah lali karo awakmu karo buwe kok. Sampeyan ampun ngantos lari kali kula. Ora dek, mergo awakmu iki kemati karo aku. Aku keloro kaya ngene awakmu nyanding karo aku. Jajak-jajak keloro. Sinaosa kahanan kados pundi kemawon. Ngantos benjang kemawon sebulan sampeyan menika tetep sebulan. Ngene aku mangane dek. Piye to, Kang? Mendina aku dikeploki karo papa. Pangapunten Kang Mas. Menawi sampun dintenipun panjenengan tansah loro kali Kanjeng Rama. Kula boten saged satu kali panjenengan jalan. Kula boten paham kali Kanjeng Rama. Kaya meniku lah awakmu bisa menuhi urut lembut supaya Kang Mas iki ora dikeploki terus. Jajal tak kurang Ger, tak sawangi saka mburi. Engko buke engko ngece. Ayo karo putrane kok ngece ora kok, Ger. Aja cepu, aku ngomongko ijen yo Bu. Mergo kono ngene Bu. Apa dek? Aku mendino izine dikeploki karo bapak. Untuk sampeyan bersama kemawon menawi ing manggenipun Kanjeng Rama menika tinarbuka atine panuwuh kalih sampeyan. Ora pulang-pulang aku ngemes-ngemes karo bapak. Nyatane aku panggah dikeploki. Bendina dikeploki. Bapak indah piye lagi. Saking kajenengan kula pundi kepengin sabtu kalih panjenengan nanging kula boten wani saestu. Buke yo ngono kok. Piye, Ger? Aku dikeploki. Buke gak tau tulung karo legawa kok. Andoko. Nggih Rama nggih. Dawuh. Nggih Rama nggih. Andoko. Ije dawuh. Ibune. Aduh kaget aku. Salah. Ora kaget piye aku lagi atus ono tit-tit. Ngrasakno kaget aku. Piye-piye nek ku dandan piye? Ya. Marko wis rampung lek ku dandan. Awak dhewe arep budal kanjer ning kutha. Apa ibune ora mundhut sangu duit-duit? Sampun sedaya punika sampun kula Mergo kancer, Bu. Awak dhewe seneng-seneng, Bu. Jajan sing enak, Bu. Mengko ning kutha kowe mendhut apa kepengin apa? Matur karo awak mendhutke. Oh, nganti Ya, wis mumpung legawa ora weruh, ayo dondang budal kancer. Monggo-monggo. Ayo. monggo ramane kersane. Oh, sik, Bu, sik. Sabar dhisik lungane engko sik. Wonten apa ramane? Dalem kepatihan kok dadi ngene iki piye iki? Wonten napa ramane? Mau jagong kepenak ora ana gondo sing ngene. Lho tak tinggal mlebu balik kok ambune ora enak iki apa iki? Wonten napa
gondo apa ora? Kowe ora? Boten Rama. Irunge ora beres pilek tapi ambune ora enak basen kaya batang iki. Kan apa Iki kaya batang kosek. Gatange tak golekane tak buake, mengko nek dalem wis resik lagi klenjen. Lho ambune ngene kok. Jenengan iku kok aneh lho Ramadi. Boten wonten gondo. Nek ora batang terus sing mambu ora enak iki apa? Jenengan iku kok Delok. aneh. Jenengan iku kok Ora. Iki tetep batang nek iki. Lho kaya ngene kok. Lho. Ora enak ambune ora enak. Boten wonten ingkang tidak mawon Kanjeng Rama. Sik kene kok. Andoko. Kowe kok ning kene to ning ngopo? Kono lho. Ale kono. Panggone lega kaya ngono kok. Tak goleki batang. Lho saya aku diganduli terus. Aku tak goleki batang, Bu. boten wonten batang Ramadi kok ndadekake mawon. Lho, ning kene iki lho. Arep lapo? Kok Ramadi Lho, ning kene iki lho. Lho. Tenan. Romo kaget jantunge Romo tiba separo. Ya wonten apa Kanjeng Rama? Bengungo ireng. Tak kira batang apa ta apa to. Lah lajeng napa Rama? Ning jebule ora batang. Tak dudul mlayu. Jebule kewan iku mang. Kewan apa iku mang ambune kok ora enak iku mang kewan apa? Kewane mlayu rene. Nanging saestu boten wonten Kanjeng Rama. Roh ta ora mlayu rene? boten wonten napa-napa. Ana ta ora? Boten. Ana apa ora? Boten Ramani. Saestu boten Ora ana wonten. tenan. Boten. Bu, Nggih. Andoko. Ijin Rama. Rene, kaleh kene. Monggo Kanjeng. Nggih, mboten. Kaleh kejar rene. Nggih. Rene. Ora ana kaya. Boten wonten Ramani. Ora ana. Lah kene wong tuwa kok arep gambar. Ora ana tenan. Boten wonten Rama. Ya wis. Coba Andoko bali rene. Monggo Kanjeng. Sik. Andoko dhewe cah gedhe kok lunga-lunga nak karo ibune kok ora dhewe kene. Wis. Bu, Nggih, kula Ramani. ibune rene Kula. mlampahipun alon-alon nggih, Bu. Elon-elon, Bu, elon-elon aja banter-banter. Ayo, elon-elon, Bu. Elon-elon, Bu, elon-elon, Bu, elon-elon, Bu, elon-elon. Bu, elon-elon, Bu, elon-elon, Bu, elon-elon. Iki datange legowo to iki mau. Rene Ampun, cecak Pak. kene. Kowe cecak kene. Ampun, Pak. Hei! Hei! Maju. Ora sopan ngadep wong tuwa ngadeg. Mundur! Ora dirai. Lego ben kene mundur. Sampun Rama. Sing perintah rene sapa? Sing perintah kowe rene sapa? Kowe iki ndek panggonan dhewe, pligi kanggo kowe. Panggonanmu kuwi ning kandang bebek kae lho. Kumpul karo kancamu. Kowe kok iya-iyakan karo rene. Sing perintah sapa? Mundur! Kowe iki wis elek gablek. Wis dituturi Rama didhawuhi Rama, legowo panggonanmu ning jero kandang, aja metu-metu kok kandang. Lho kok kowe kluyuran tekan kene.
Arep ngopo? Kowe Mary karo Andoko. Dupe Andoko bagus kowe elek. Nek kowe rene kumpul Andoko ben Andoko ketularan penyakitmu iki. Engko nek wis kaya ngono ben elek kaya kowe. Calon elek kabeh. Ngono apa piye? Iya piye? Oten. Wis mripat bunyawang kowe iki rasane sepet. Lho. Gawa. Nggih. Dolanan apa? Kebut. Kebut. Nonton. Mana? Nonton gorene. Ampun. Kebut. Nggih. Kok ngebuti apa Legawa? Laler, Pak. Ngebuti laler. Nggih. Mergo laler ngeroyok borokmu kuwi. Nggih. Borok endi? Niki, Pak. Oh, dadi lamun ana laler menclok ning borok, lalere bisa nganggo kebut iki. Nggih. Umpama ana laler menclok rene, terus untuk kebut, carane ngebut ngene to. Di. Ampun ate to, Pak. Ampun to, Pak. Ampun ate to, Pak. Di, borok endi? Di. Ngene. Tak ampun ya. Di. Ampun ate to, Pak. Ate to, Pak. Ampun di goblok. Mending. Ora meneng tak idak sisan kowe. Usaha laler iki aja nganggo ngono kuwi. Lalere mung mabur ngalih kok balik meneh. Nek ana laler menclok nyang borokmu, carane usaha laler, lalere ben mati aja nganggo kebut ngono kuwi. Tak ini contoh. Nah, laler menclok, lalere dikepruk ben mati. Contone ngene iki laler menclok. Malah nangis. Sama nangis sudah pulas karo kowe. Sama nang ora? Kaya ngene iki go pasti naon. Yen Rama dawuh digatekake. Aja mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Didhawuhi aja kluyuran aja metu-metu. Lho kok panggan ndablek kowe. Duwe kuping ora? Duwe kuping iki kok ngono. Ibu nengalih. Ora didai. Iku. Kowe kok nganggo sandangan apik olehmu kondi? Kowe nganggo sandangan iki entukmu kondi? Jawab. Kowe sing nek. Karepmu iki piye? Iki romo tak mundut iki kanggo kowe. Kowe ben tambah bagus. Kok malah sing nggo Legawa? Kowe kok nganggo klambi apik iki karo ning ndi? Ndarek. Derek ning ndi? Ndarek Romo lancar. Piye?
Wong kok ora ngilo kowe kuwi. Nganggo sandangan apik iki ben gene. Dinggono sandangan apik ibarate praja emas. Kowe iki ya tetep elek. Dilukari. Sandangane dilukari gendang. Ampun. Dilukari gendang. Ampun. Dilukari ora? Ya. Samene kuwi Tuh, ngene iki, Jal. Korene. Komorane. Lho, ngene iki lho. Jangan-jangan apik-apik mamae kena borok kabeh ngene iki piye? Iki upama mbok nggo ora nulari, penyakit ini ora nular. Sembrono, wis iki rasa dienggo, iki tak obonge. Kok tak obong ae. Tak pundhutke sing luwih apik timbang iki. Utang ngono. Ampun yo. Kowe iki aja nganggo sing apik-apik. Ngene iki lho, ngene iki lho. Ngene iki lho, ngene iki. Ngene wis apik. Ngene iki apik. Ampun nama landep kok. Gak duwe jalan. Kowe ndang balik ning kandang. Balik ning jero kandang dolanan karo bebek. Aku tak ngobong iki sik. Engko ndang manggon ning kandang. Tak obong iki. Ora nang balik tak idak kowe. Nggih. Jan ora pokrong ora piye. Gak ewangi kamu pun ditepuhi bapak. Tadi weteng elek gawa lara pun. Napa sampean iki ngelih to, Kang? Alah, Apa melek nggih? melek oga uman karo bebek lho. Kauman mangan kali bebek. Ya wis sing kaya ngono tadi yo nggih yo tak cipoke sapa nang Awakmu gak ewangi tadi. Mboten mesti kali kasih romo kan, Mas. Orang masalah loro dapat mereka dikebruki bapak. Coba. Ya iki mangan dhisik nggih. Mangan dhewe apa kepen didulang ibu? Dulang ae. Didulang ibu ya wis ora apa-apa. Ini kene nggih mangan dhisik. Alon-alon kan, Mas. Alon-alon ora usah gugup. Ramamu ki ora ana kok legowo. Kene Mboten wonten, Kang Cang Sutro. Badru, saya ndadi. Sampeyan lega mawon. Lanjutke le mangan. Rama bumbung nggih. Gak ana kok nggih. Katone kadang legowo ki ngene tenan lho aduh. Sampeyan nek mangan mboten uman kali bebek. Sampeyan iki mawon. Untuk sampeyan lega mawon. Legowo kene to nggih. Saestu nggih, Bu. Oh. Rama bumbung nggih. Ora ana kok nggih. Engko yen sing kurang tanduk ya kena kok nggih. Hop, hop, hop. Leren, leren. Leren dhisik, leren dhisik, leren dhisik, leren dhisik. Ibune rene. Bener ngene iki. Wes bener kaya ngene iki. Legowo wis gedhe maem kok dadak didulang. Are iki? Pipis, Pak. Ora kena. Ning kene. Kebelet, Pak. Ning kene. Pipis Rama landep, Pak. Ayo lu. Arep paleman. Ora iso maem dhewe njaluk dulang. Arep dadi cah apa? Madhep rene. Madhep rene. Ayo mangap. Mangap. Ngene iki. Arep dadi cah kurang ajar sesuwe. Nuturi ora nuturi apik, nyontoni ora nyontoni apik. Nyontoni anak kaya ngene iki bener apa piye? Cah gedhe maem kok dadak jadi dulang. Madhep rene. Mangap. Lho kok
ndelik ning untu. Gore, arsiane. Don. Mudan. Upama aleman iki dudu kowe. Wong sing bagus wae ora aleman. Lho rupa elek kok ngalem sajakane. Padahal luwe. Pengen maem. Kono. Nek maem kono. Dek dan kaki kono. Kono. Wei kono. Padahal luwe. Luwe maem. Lagi. Betul. Makme carane ora ngono kuwi. Kesuwen. Kowe kulino cedak karo bebek. Bebek kae mangan cepet. Ora dipurui kaya ngono kuwi. Niruno kancamu bebek mangan. Bisa story kaya bebek. Ayo cedak. Bisa.
Wong wedok itu aku jahat kok. Ngono. Tulungi. Aduh yo. Aduh makan aku. Tak kuat aku. Aduh makan Kuat aku. Pak, tak kuat. Kon nulungi malah romo mbok jomplang. Aduh, gak kuat toh. Ampun keblus. Gara-gara wedok iki bang. Jahat. Aja-aja jomplang kapake. Ngono yo. Rene. Ampun keblus. Rene. Ampun keblus. Ora. Sajake wong wedok-wedok kene kok dosakake kowe. Sajake. Rumangsane aku iki jahat, ya toh. Aku dadi wong tuwa sing kejem rumangsane. Mergo ora do ngerti. Aku iki ya ketoke galak, ketoke kejem. Ning sejatine atiku ki halus. Apa Bu? Bapakku apa aku? Aku apa iki? Akan wong. Lho ono sing sangare ngene malah diwene sing ngene. Gawe ngene. Ora sida tak amuk tak jak lunga klencer kowe. Itu Pak. Yo, klancar. Udah aku diketingi wong wedok-wedok aku. Keteluan. Kowe tak sayang derek klancar nggih. Nggih, Wis Pak Bung. jalan Pak. Urung adus. Mergo Rama sayang karo Legowo sak rong klancar adus sik ya. Nggih. Lah ini sedherek le. Gue enton jalan nono Bu. Tane kan bareng kene nek karo Romo. Ora ketang legowo. Dikepluki. Bapak terus nyatane Bapak izin terusno karo Legowo. Jawab Pak. Ayo Pak Bung le. Aku iki patih kok tukang ngedusi anak. Patih no wong kono. Anda kok? Kursine kono le. Kene pojok kene. Ya kono. Legowo. Nggih. Lungguh kono. Sampai lenggah. Lungguh. Pak Bung. Jelpe sakit awake ya Legowo ya. Nggih Pak. Geus to. Ora ono bapak gelem ngedusi anak nek ora aku. Lah siwure pundi Kanjeng Rama? Apa le? Siwure pundi? Ngedusi ngene kaya nganggo siwur kaya wong ae. Ya maksudnya apa? Yang kebocah wis. Agus, Nggih. Pak Bung. Nggih. Ya wis, iki apa wis tak gawa kan. Agus pikir ya. Tenan. Oh. Ayo!
disangoni nggo tumbas katon. Kowe disangoni karo Sukimen. Diwene duit. Iya, Pak. Kowe aja isini-sini Rama. Kowe iki anake pate aja kulino ngemis. Disangoni duit. Iya, Pak. Duit endi? Ini, Pak. Di. Duit endi? Malu-malu ae. Duit endi? Wah, lumayan. Lah iki tinggo sarapan ning pasar Tangga Rama ra ndangak-ndangak iki. Sukimen kecelek. Sing mbok sangoni legawa, duwike sing nampani aku. Ora ngara legawa wani njaluk, mergo aku ketuane. Lu tekan cilik kok ngajake wong. Njaluk. Nggih. Nyok tampani. Ben. Gonen mangan sak cukupe duit iki. Jalaran apa? Wiwit saiki lan sak teruse legawa ora bakal mangan ning dalam kepatihan. Eling-eling. Wiwit saiki lan teruse kowe ora mangan lan ora mapan ing dalam kepatihan. Mergo wiwit dina iki aku ora sudi ndaku kowe putra, kowe ora tak aku anak. Bapak. Aku namani duit jamuk wong kene. Kowe ora tak aku anak, lan ora kena manfaat dari sepatian wit saiki. Kowe lunga, kowe miyat. Ngaku mangkel. Saya lek disangoni aku gak disangoni. Takon minggat mati yo wis. Ben mlaku liwat alas badhok macan ora apa-apa kok rupa elek ae. Dicek duwe anak sing luwih bagus. Ya Bu.